Baroto kawetan kanthi lampah Arjuna Semar Pranoto dengan ilustrasi Agil Wahyu, editor Bermana Siap, kameramen Dani Rahmawati, ngarah acara Ibu Budi Erdi, itu midhangetaken Uwin Hamriksan. Sumobro maning pawamata ringkang mawe Prabowo ngumum risang danan Jaya rikala mring swarga nyata wau kinarita Sang Arjuna denya mapan ing swarga luka kayangan Indra Bawana karana tulus saged ngasoraken ratuning Asura Prabu Niwata kawata lenging karsa Sang Arjuna nyuwun pusaka permati minangka pamuning satu sakti pangebur angkara murka samana denudane dening Sang Hyang Hendra Rama kuwen Bathara Kwera amaringi maneka warni sanjata ingkang linangkung Arisang Anandaya. Dayan tembrani utawi Srawayuk tak urung paring saka Anandaya putra dhewe. Nganti pira kasetene risang kanan. Ayo. Ayo. Arani sembrani. Ayo, Mabura. Ayo, tenakno risang kanan Jaya. Ayo maju Arjuna, maju pancen kowe kepengin entuk Anjata Semar. Ya, karpe dari Sang Anandaya. Monggo pulun. Kula atur ya, sepira kasetenmu Anandaya. Lho.
Yuliane padha maju. Kakang Sarabama. Yo. Kakang Nordi. Sira watane Hananjaya. Bakal tak paringi Brahma Astra. Ayo kene, Nger. Arjuna maju kene. Pun pangapunten. Yo. Kowe iku mau Paneng Pandhawa kuwi sampai mantu ning tetep tak uji arep. Yo. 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 Ayo. Yo. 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 Wah. Yo tenan bocah iki. Iyo, keplake. Loh, iyo, iyo, iyo. Sangjang Bromo diwaning geni. Sangjang Bromo diwaning geni. Yo, ayo, pokoknya harus dulu. Yo, aduh, yo. Wah, monggo, ini kang bagi maju. Yo, rotok aman gue harus. Ayo. Biro kekuatan aman naroto bolo terancang nyawamu. Ayo Ampanono ayo no ayo Ampanono kabeh pokok dulu. Yo, aku Arjuna. Kawan, akeh aman. Aman sih, gedem yo enek. Aduh. Terus, tong hati-hati. Nyawa Impun. Ayo hati-hati sahabat. Wah, berbahaya. Wah, rokok bolong nganti kebak zaman meneh. Hop. Ora terus iki apane arek. Si opo ngotopo, si peteng opo. Tes panah dadi bayu. Kali. Garing mas. Yo, walah. Malah gedem meneh iki. Hop. Ngotopo si meteng tuwa tes panah dadi banyu. Ayo bali. Panahe bali dhewe. Mas garing kok Mas. Sakti Mandraguna iki. Wah.
Mungkin ya pinter men to Kang Gareng. Oh piye to? Anak muda kok Mas. Cek. Aku arep njaluk walah karo Kang Gareng aku. Piye Kang supaya dadi wong sekti iso balekno panah piye? Lah iya. Mulane wong iku mau nganggo prihatin poso mutih. Pati gene apa piye mangan turu. Nyawang HP TikTokan kapan kamu dadi wong sekti. Iya ya Mas. Aku kuwi nek ora nyawang TikTok aku mripatku ngantuk Mula kuwi tirokne. Piye Kang? Tirokne si Popo lunga tapa? Si Bu meteng tuwa. Loh, lah sing ngetengi si Bu terus sapa? Wis. Iki Popo kok bantah. Oh iya. Si Popo meteng tuwa. Popo kok ya meteng kowe. Piye mau? Si Popo meteng. Alah aku iki. Si Popo lunga tapa? Si Bu meteng tuwa tes ati bae. Wah, ya iso aku. Ngono ya. Ayo panahe teko rene. Ora wedi aku. Iki Firman Subagong iki wani. Hop. Si Bopo lunga tapa? Si Bu meteng tuwa. Tes. Dadi apa mau dadi roti apa sih? Aduh, lali dapane. Aduh, darah iki pripun darah. Aduh, parah lah. Tangan kok kaya aslinen pun ning teng mriki mawon. Ayo. Panas, teko mrene ora wedi aku. Aku wis ana jurak luput. Aduh, nek lambeku saya gome. Aduh, mae. Aduh, mbokmu kowe dadi randha, Mbok. Ayo, mbokmu. Mbok kaya apa delok ki mau? Nah tak kei kerupuk ngono kok. Lho, lah kerupuk kok mlenyek. Aku yo tak wori karo telek lencong. Yo doyan to. Ya ora enak. Ora doyan karo telek lencong. Dan dewa kepyo pintu ilokmi kading kaya kayu kemuning antur sedo sura rara panaitan aton saksana risang Arjuna matak mantam sati ati waringin susang dah saking salira menggelok marang kaya bata rupa ampun sang para dewa ingkang wedi aku Arjuna ayo sira kepasanmu Arjuna etokno Abiyata dalining jagat waduh Nihan kesong matur marang risang moho yogi sang wipra kadiparan sang wipra kadiparan yugya saliring warna
kanggo melar aneng bumi muga ulun kedhato sang wiku andarwi angwi uan jarwi mijil saking salira kanang Rama Sastra anak pinggir anakku Arjuna kawula nuwun pukulun nimbali titah paduka pun Arjuna wis tak pinangkani panyuwunira nyuwun sanjata kang kinarti ingsun minangka radaning dewa Bathara ya Bathara Sakra kakang pukulun Bathara Agni ya Bathara Brahma wis maringi sanjata sinarti kang ulun paringake marang sira iku mau sinebut Kyai Badra Irawana Purmuhun dumadi saka rongkong bebalunging Resi Markandeya senjata Badra Irawana iku mau lamun winatek dadi gluduk gedhek alitan pangeh mungsira timbang lawan sira danan yo yen arep pusaka kang ulun paringake lawan sira iku mau sinebut Brahma Hasta Brahma mau geni Astra mau panah si panah ini lamun sira lepake tok geni manggalat-galat mangkara-kara blak-blak lan ngumbar dadak pangeh musuh songan sira harus loro danan ulun Bathara kowe wis maring nuduhaku lawan dening kita putih pusaka pangkap Wijaya Tapa pangkap Wijaya Tapa ampun sira pasan bakal ngetokake panah mahewu-hewu tatahe ora bakal ana kang bisa ngasohake sira dadan ora liwat dening ulun Santi Daya-daya sirna kang angkara pamreng satu sakti panglebur angkara murka jaya para Pandhawan dayeng awu bermorore manut wong kaunaning kas pose aneng marga memalat risang gondo wakstrat mojo leng lalu mangu lati surya mangrangsang wayah umyo samara wayan umyo samara wayan
supari sang kanan jaya anggarwa widodari sasra rinten dalu kakat ulat tepu pemaan risang danan jaya denyo garwa widodari katak mring swarga loka katak mring swarga loka Om Awigenamas Unamasidam aja kaget danan jaya jeneng ulun kang merpeki kelawan jeneng siraya danan jaya Sang Pandya Batari Paduka menika sinten Pandya Batari aku iki tetunggiling para widodari ing kayangan Ngendraloka kene bebisik ulun Batari Urwasi ya danan jaya wigatos menapa dene Paduka merpeki anggen kula suka-suka kalian para widodari ulun Arjuna banget anggonmu siya-siya kelawan jeneng ulun widodari kemau tatahe saketi kurang sawiji tegese 1999 kabeh wis kok rasuk kabeh wis sinanggama kabeh wis kok agem sabab apa Bathara Urwasi ora dhewe Arjuna apa kowe ora kengguh marang kafristian ulun apa ana kang kuciwa tumrap salira ulun Arjuna boten pukulun Batari Urwasi ketos boten wonten ingkang kuciwa ing salira Paduka ingkang ketingal sulisya ing warna gliwu kados dene golek kentha maweh bondarum mangambar angep di salira Paduka namung kemawon pukulun nanging apa Arjuna menawi kula tingali citra Paduka lan anggen Paduka ngrasuk tata busana menika jebles kaliyan ibu kula Ibu Kunti Tali Brata dados mboten mentolara sing manah mboten tegara sing manah menawi kula kedah anglamaan damah salira Paduka kaplalah kula yang sepuh kula Paduka klanggep sesembahan kula Krodo muntah berdi tetap supaya ya sinipi kemedut adoning ladi kotrot kanang wojo kotrot kanang wojo aduh Bathara kaning Bathara jagat dimung kanggo dasar nampik kawan sinipun mung alasan wae Arjuna itu dari mengakai kabeh ora ngaku dhewe
Senono Arjuna bareng tak dul ora lanang kowe Arjuna mau sapa rong maledhek kaya gluduk wangkul atari wah maring koko saking Arjuna kalau aning lampan kaya dangu selital pungeri sang Arjuna dadya wanita kedhi analika maludhuk sakining jagat satu obat iya ditampik kok malah muring iki gek kepiye batari salah opo apa ya aku kok mbok sepatani kok dadi cewek koyo iki njodok aduh dewa iki lelakon oke para miyarsa pekaten gantaring wayang tal sing bisa kanca nyuwun pamit mugi pangganing nuwun